Monggo dipersilakan. Monggo. Jajak tarik Pak Parno. Lewat lewat aku kerjaku kupekai dia tak goleran mencat gak kebak tulisan warna sesarengan moro moro tresna kali Mbak Sriani ngeci oji cepet ngrogoh-ngrogoh. Pak Bogel, iki aku gumun Pak Haji. Biasanya ora gelem joget, Pak. Lah kok iki gelem joget ya neng apa karo Mro Tresno niki? Coba kanan penggalihe pun ngantuk. Aslinya Pak Haji awang niku pun ngantuk. Boten, boten. Amargi memang pun gandrung kalih Mro Tresno. Mulane wah niki dipulke tenan saestu niki Pak Haji awang. Lanjut nggih? Lanjut. Monggo lanjut. Nggih, monggo. Catatan sajroning ati datang luntur soyo merah.
Lah mboten sisan. Halah kantong setunggal mung mboten payu lho, Pak. Nggo tuku bensin. Bensin 1 liter. Pae kok ya. Lanjut. Monggo dimasuki. Catetan sajroning ati. Pak Haji Awang di luar biasa. Bet santayum sinarengan kata-kata campur sari moro tresno saka wingi. Bablas ke lewung. Nggih. Niki dereng kampung lho, Pak. Dereng telas bablas ke lewung. Iya. Yo parikan sing becik karo mendidik. Aja sing saru, aja sing kriminal.
Kowe siapa aku sik? Loh, kowe kuwi to sing sinden kuwi kok. Ngono. Sik. Mangan grajeng tek limo. Salat ngaji cagak aku mau ayo ayo Mas. Sarengan Margo Utomo saking Ciawi. Margo Utomo, paguyuban. Langsung.
Mas Yengki, iki gandeng, gandeng ya saka Margo Utomo dibablaske mengke Taman Juruk. Ibu lagunya siap, suka apa lagunya? Siap, ye. Suka Mago. Apa? Cendol Dawet ya, ntar habis ini Cendol Dawet. Sabton Pak.